rahayu Allah dadi krajanku witing karosanmu ngaturaken sugeng enjing pinanggih wonten ing dinten Setu 18 Juni 2021. Mugi wekdal enjing menika kita sami pinanggih rahayu wilujeng nglangkungi sadéngah perkawis. Sumangga wekdal ingkang wonten ing enjing menika kita sami nyawiji kelayan Gusti wonten ing salebeteng pandonga enjing. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus nunggil ing panjenengan sedaya. Amin. Kita mirengaken kidung saprakara kang pantes den upati.
Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, pamaos ing kitab suci wekdal enjing menika saking Injil Matius 9 pada 17 dumugi 3:setunggal. Nalika Gusti Yesus nglajengake tindake saka ing kono, ana wong wuta loro padha nututi lan nguwuh-uwuh unjuke. Do tedhakipun Sang Prabu Daud, kawula mugi paduka welasi. Bareng Gusti Yesus wis lumebet ing dalem, wong wuta mau padha ngadhep ing ngarsane tumuli padha dipangantikani dening Gusti Yesus. Apa kowe padha ngandel yen aku bisa nindakake mangkono? Atur wangsulane, injih Gusti, kawula sami pitados. Banjur padha ditumuki mripate sarta dipangantikani, padha katekano kaya kang dadi pengandelmu. Mripate banjur kalekake, banjur padha diwanti-wanti, pomo aja nganti bab iki kawruhan ing wong. Ewa semono saundure tumuli padha nyuwurake panjenengane ana ing sawratane tanah kono kabeh. Rahayu kula lan panjenengan ingkang mirengaken sabda Gusti lan saged ngestakaken. Amin. Jejer pamdaring sabda enjing menika katekanono. Menapa panjenengan sampun ate rumaos bosen ing samping ndedonga? Ndedonga pinten-pinten tangunipun. Ananggenipun kita ndedonga mbok pilih sampun boten saged kaetang. Ananging kita tasih rumaos dereng nate kaparingan. Kita bosen nenggo, kita lajeng cuwung. Malah ing antawising kita menika ndonga namung dados kewajiban kemawon. Suwanten ingkang mijil saking tutuk kita namung saderma matur tanpa teges menapa malih kanthi pengandel. Ndedonga dipun tampi boten saged ngewahi menapa-menapa kangge masalah ing gesangipun. Ing riku kita sampun boten mitados iki malih menapa ingkang saweg kita suwun. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, kacariyos Gusti Yesus boten ngrewes panguwuhipun tiyang wuta kalih kala wau ingkang teras nututi Gusti Yesus ngantos dumugi ing satunggaling griya. Kekalihipun tetep kemawon nyuwara seru lan nyuwun tulung. Kok kados-kados Gusti Yesus sampun boten gape panyerunipun tiyang kalih kala wau. Menika boten karana Gusti Yesus boten peduli kemalih lan namung ngenjaraken kekalihipun tetep ing kasisanipun. Gusti Yesus saweg datar manahipun tiyang kalih kala wau, menapa anggenipun sami nyenyuwun kanthi pengandel, menawa malah namung saderma melu-melu tiyang sanes. Gusti Yesus karsa mestakaken pilih kekalihipun menika boten namung remen nguwuh kanthi swara seru kemawon, nanging saestu kanthi pengandel. Pilih Gusti Yesus saku nindakaken perkawis ingkang mokal tumraping gesangipun manungsa. Gusti Yesus karsa mestakaken ugi bilih kekalihipun menika purun ngetutaken sinaosa sampun tebih lan dangu. Lan menapa ingkang dados rekaosipun, menapa ingkang dados klangenanipun, panyunanipun tiyang kalih kala wau saestu saged kasembatan. Kekalihipun saged tumugi ing papan lan saged sowan pinanggih kaliyan Gusti Yesus. Kekalihipun tampi ganjaranipun injih menika pinaringan sara sampurna. Kados tiyang lelungan ingkang tebih saged tumugi ing tujuanipun tentu manahipun pinanggih lega. Lega margi sisa lan rekaosipun menika boten muspra. Sami pinanggih berkahipun. Sisa lan rekaosipun sampun ical kinantos suka pingah. Injih amargi Gusti Yesus sampun nyembatani. Menawi kita purun ngandel temenan, mesti saged katekanan miturut kelayan karsanipun Gusti. Kita panci boten saged mangertosi wekdal lan caranipun Gusti maringi. Saya dangu anggen kita ndedonga. Boten karana Gusti boten peduli lan boten enggal maringi. Mbok pilih kita ndedonga nanging yektinipun kita boten ngandel dhateng panyunan kita piyambak. Ndedonga tanpa kendhat lan kinanten ana
ing pangantel mesti katekanan ingkang dados panyunan kita. Amin. Sumangga sarengan kita tumungkul ing pandonga saestu manah kawula rempu tuwin nglenggana amargi asring boten saged ngakeni kathahing berkah saking patuko ingkang sampun kawula tampeni. Kawula namung remen gresah lan gresula lan anggen kawula tetungga menika namung micil saking tutuk boten nate tumus ing patos. Mila kawula asring boten ngandel kelayan menapa ingkang kawula suwun lan malah langkung nengenaken kegiatan kawula tinimbang ngandel dumateng patuko ingkang menika ingkang damel kawula saya abot nyanggi kathahing momotan tuwin kasisahan. Duh Gusti sinaketna kawula mbabar pangandel kawula wonten ing ngarsa patuko. Duh Gusti Yesus keparenga patuko mitulungi kawula para sepuh ingkang ringkih lan minates menika. Menapa ingkang kawula suwun sae kangge sakit lan sisa kawula Gusti karsa nyarasaken. Semanten ugi kangge anak putu lan kadang sepuh sanesipun ingkang nembe ngraosaken sesakit lan werni-werni kasisahan mugi enggalo pinangge pangluaran. Duh Gusti namung patuko ingkang tresnani kawula para sepuh. Patuko boten badhe nilar para sepuh ngadepi kasisahan tuwin kasangsaranipun piyambakan. Patuko ingkang tansah ngamping-ampingi gesangipun lan tansah ngrimati. Satemas sami boten nate kekirangan lan kacingkrangan. Para sepuh saya diberkahi lan saya saged dados berkah kangge prayat tuwin sesami. Matur nuwun Duh Gusti patuko sampun kepareng miyarsakaken swara kawula sami ingkang mijil saking telenging patos lan kanthi pengandel. Tangis kawula patuko ingkang lipur lan ganjar berkah. Dosa-dosa kawula nyuwun patuko apurani. Wonten ing Gusti Yesus kawula sampun tetungga. Kita pungkasi kanthi donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma patuko mugi kasucikaken. Kraton patuko mugi rawuh, karsa patuko mugi kelampan wonten ing bumi, kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sacekapipun ing dinten menika. So patuko mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula injing ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katantuaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami patuko walaken saking piyawon. Awit dene patuko ingkang kagungan kraton sawisesa tuwin kamulyan sak lami-laminipun. Amin. Sugeng ngayah cicipan ing dinten menika.